Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian Tafsirul Quran menggunakan Tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mulia katakan Muhammad, liman iku milik siapa? Ma utai segala sesuatu fis samawati wal ardi, indal langit lan bumi. Katakan Muhammad, tanyakan dan jawab sendiri nanti. Qulillah, bukankah itu milik Allah? Semua yang ada di langit bumi itu milik Allah. Kita sendiri itu milik Allah. Mulane ada be nek ana wong mamane kepaten keluargane nggih sedih iku sunnah nggih, tapi ora kena berlebihan nganti buat kowe dijeduk-jeduke amben mamane krana sedih terus nganti syakul juyub pakaiannya saya itu suwek-suwek, tidak boleh. Iku nak berlebihan menunggu seolah nentang karo Gusti Allah. Tapi kalau sedih karena mufaraqatul ahbab, berpisah dengan orang-orang yang dikasih, itu sunnah, boleh-boleh saja. Orang kok dilarang? Ono sing ora ngerti itu. Wong sedih mingsek-mingsek nangis sithik, ora apa-apa ku sunnah. Ini dunia hati ini kita ini duwe rahmah, kasih sayang, apik malah. Jangan ada yang nangis, keluarga yang ditinggalkan itu kena azab, itu bid'ah. Aduh ya Allah ya Rabb, wong ora ngerti ngono kuwi. Nek ora ngerti ora usah fatwa to ya. Fatwa iki kanggone wong sing mufti, sing ngerti fatwa. Mufti kuwi nek nggone cara Imam Asyuyuti kudu menguasai minimal 13 fan. Nah orang menguasai 13 fan, ojo do fatwa to. Lah mudarris mulang krana ana bukune syaratnya rada diperingan. Mulane kula teng YouTube niku sifate namung tadris, mboten fatwa. Karena saya kelasnya kelas mulang mawon. Iku wis dhuwur banget wis kelas mulang. Wis alhamdulillah diparingi Gusti Allah kelas ngulang. Tak fatwa kalau dereng merasa dereng mampu nggih. Nah, silakan bagi mereka yang mampu ya silakan berfatwa ngalor ngidul ngoten. Nah, tapi ternyata fatwa itu nak cara maksud itu ora sembarangan. 13 fan harus dikuasai. Nak durung haram fatwa. Ora tenung ora oleh haram. Nggih. Ya, mau satu ekonomi. Alhamdulillah. Lagu lagi saya bermongso, guru mampu. Yus, yang kelas produk misal sidik sekedar mulang kayak guru-guru mulang di madrasah atau mawon. Tapi kok Pak Nur gak terkenal orang bobo. Es diparingi ngeten mawon kita harus bersyukur. Isam mulang, yus, alhamdulillah. Mulillah, katakan Muhammad lillah, milik Allah. Ilam yakulu lamun ora podo gelem jawabi ngono sapa annas lu ing kulillah apa lillah la jawaba ghairi, hale ora jawaban selain lillah. Itu jawabane hanya Allah to. Langit bumi itu milik sapa? Ya milik Allah, tidak ada jawaban lain. Nggih. Kata ba'ala nafsihir rahmah. Iki Allah dengan kata ba'ala nafsihir rahmah itu kanggo gawe seneng wong-wong iki ben do ngibadane Gusti Allah. Soale Gusti Allah iku kata ba. Wis mutus sapa Allah.
Padahal Allah itu nak sebagai Tuhan secara hukum akli. Ya, fi'lu kulli syai' fi'lu kulli mumkinin autarkuhu. Beliau berhak untuk melakukan apa saja. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah tidak akan dimintai pertanggungjawaban LPG. Laporan pertanggungjawaban Allah tidak. Wahum yus'alu makhluk yang dimintai pertanggungjawaban. Allah itu gampang aneh. Bisa bergendak semau yang beliau kehendaki. Tapi welas asih Allah ditegaske teng ayat niki. Mula niki ayat iki hebat. Kataba ala nafsihi rahmah. Allah telah memutuskan untuk dirinya sendiri ala nafsi ing atase awak dhewe ne Allah ar-rahmata ing sifat welas asih. Padahal kalau tidak welas asih ya juga haknya Allah toh sak kersane. Tapi Allah sudah menyatakan dengan tegas kataba ala nafsi rahmah. Mulane Bismillahirrahmanirrahim untuk permulaan segala kebaikan, untuk mengingatkan bahwa Allah memiliki sifat Rahman dan sifat Rahim. Kataba ala nafsir Rahman. Fadlan krono anugrah minhu sayang Allah. Iku anugrah ya Allah. Biku indram kataba ala nafsir Rahman talatuf utawi kasih sayang lembut ridho aihim dalam ngajak anas ilal iman maring iman. Wong Allah kaya ngono kok ora mbok imani to kebangetan men ngoten ya pengen. La yajma'annakum ila yaumil qiyamah. Iki bakal ngumpul lagi temen. Sapa Allah kum insira kabeh ila yaumil qiyamah. Tumeka dina kiamah besok bakal dikumpul ke liujaziyah. Supaya bales sapa Allah kum insira kabeh bi amalikum lan amal-amalmu. La raiba hale rana keraguan iku mujud aila syakka bihi yang dalam yaumil qiyamah. Termasuk bahwa ana dina kiamat itu kadang orang-orang ora percaya bahwa alam ini abadi. Ono sing ngono. Oh krana nyatane alam iku umure wis jutaan tahun kok ya ora kiamat-kiamat ngono. Jadi kiamat itu enggak percaya mereka. Tapi orang Islam wajib beriman bahwa yaumul qiyamah akan datang. Kapan? Dirahasiakan Allah. Tapi harus kita yakin ada. Alladzina khasiru anfusahum wa hum la yu'minun. Alladzina utai wong akeh khasiru kang padha gawe rugi sapa alladzina anfusahum ing diri mereka sendiri. Orang-orang yang melakukan tindakan bodoh merugikan dirinya sendiri. Kita aridha kelawan menyampaikan ampusahum lil azabi maring azab. Mubtada mutalafal aladzin kumutada khabaru kang utai khabaru mutada iku fahum layu minum. Fahum mongko iku utawi aladzin mongko iku utai aladzin iku layu minum. Orang beriman. Mereka tidak mengimani imani adanya umul qiyamah, apalagi ada pembalasan dan sebagainya. Walahu laniku kedua Gusti Allah Ta'ala ma utai barang sakana kang manggon napa ma halla manggon napa ma bilaili wan nahar endam dalu lan rino ai kullu syai'in lan utai segala sesuatu itu milik Allah. Wa huwa mangkote Allah iku rabbu pemilike pangerane masakana wa khaliqulan penciptane masakana wa malikulan pemilike masakana wa huwa halite Allah iku as-sami'u zat sing maha ngrungu lima maring barang yuqalu diucapke apa ma al-alim utur kang maha ngerti bima kelan barang yuf'alu ditindakke apa ma mul katakan Muhammad lahum bara pada annas aghairallahi takhir aghairallahi attakhidhu waliya aghairallah apa to ing selain Allah attakhidhu dadike sapa ingsun waliyan ing penguasa. Jadi wali ku iso dene arti warna-warna penguasa kekasih kawan dekat a'budu kang nyembah sapa ingsun hu ing waliyan fatiris samawat
kang menciptakan tanpa contoh ing pira-pira langit mal ardi lan bumi ay mubdi'ihima tegese pencipta, pencipta tanpa contoh asamawati lan ardi wa huwa halita Allah ku yut'aimu paring dahar sapa Allah ayarzuku tegese paring rezeki sapa Allah wala yut'amu lan ora diparingi dahar sapa Allah ya ora kaya ngono kuwi. Aku orang dadek ke pangeran selain Allah. Mulu katakan Muhammad, ini saat ini ingsun ku umir tu, is diperintah sopo ingsun. An aku na ingyento ono sopo ingsun, iku awwalaman kawitane wong aslama kang pasrah tunduk sopo man. Lillah maring Allah. Min halil ummati saingkilah umat. Wati lali, lan jucap kili kang ingsun, la takunanna minal musyrikin. Bala takunan Allah. Ojono sebut, ojono temen sebut siro. Eh Muhammad, iku minal musyrikin termasuk golongan wong sing podo menyekutukan bihiklan Allah. Mulu katakan Muhammad, ini saat meringsun, iku akhobu khawatir sebut ingsun. In aso itu lamun nentang sebut ingsun, Rabbi ing pengiran ingsun, fi ibadah di Rabbi ghairi iklan nyembah selain Allah. Aku wedi azab yaumin azim ing siksaane dina sing gedhe hala wa uta yaumin azim dina sing gedhe mau maksude iku yaumul qiyamati dina kiamah may yusraf anhu yauma idzin fadlat rahimah man utawi sapane wong iku yusraf lamun di engok ake apa azab, dipalingkan apa azab anhu sayangiman artinya wong sing ora kena azab yauma izin indin binane yaumin azim mau dino kiamat mau wong sing ora mlebu neraka, sing ora entuk siksa iku fadlat rahimah mongko temen wis melasi sapa Allahu ingman ta'ala halimu wa sapa Allah ai arada sing ngersakake sapa Allah lahu kang man al khaira ing kebagusan. Pokoknya sing ora entuk azab wis wong sing bejo-bejone nek mayu srok azabe dipalingkan maksudnya dia tidak kena azab la iku bil bina'i hale diwaca mabni yusrok mau lil maf'ul malik bina majhul maksudnya ai il azabu tu kesedi ngokake apa azab wal fa'ilu utai wal fa'ili lan ana sing mabni lil maklum mabni fa'il jadi ana sing maca mayusrif anhu yauma idzin faqad rahimah ora yusraf tapi yusrif lan yusrif iku qira'ae Hamzah lan Kisai Imam Hamzah Imam Kisai mayusrif nak mayusraf qira'atul jumhur. Nak main Yusrif kaya mau artinya sampun. Sekarang kalau Yusrif artinya biye. Man utai sapane wong iku Yusrif. Lamun ngengo ake sapa Allah. Ing azab itu ing man mekena anhu sang azab. Lan iki Yusuf ai Allahu fa'ile dikita apa bali ning Allah wal aidu ta'aiti iku maksud pun dibuat anhu saking azab nak kapan Yusuf mau anhu saking man nak kapan man Yusuf yauma idzin ing dalem dina iki dina yaumin azim maqad rahimah wa zalikal fawzul mubin wa zalika utaimu kunullah Yusrof mau itu al-fawzul mubin kebegjan sing nyoto an-najatullahi radikusi keselamatan sing nyoto wa iyan taskallahu bidurrim falaka shifalah falaka shifalahu illahu wa inmu wa iyan taskallahun demekake kaing sirasofa Allah bidurrim lawan sesuatu sing merepotkan bala itu sih cobaan kamarobin kau ini lorong misalnya
wa fakiran fakir falaka syifa mengko ora iso ngilangi airofi ati sing ilangi lahu maring durin mau illahu kecuali hiya Gusti Allah sing iso ngilangi kerepotan wa iyam sas lamun ngenani ngenak apa demekake sapa Allah ngenakake sapa Allah ka ing sira fi khairin lan kebagusan kesehatan ku wa zinan kaya dene sehat lan sugih fa huwa mangkota ya Allah ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu iku qadirun zat sing maha kuasa wa min hulan iku termasuk syek mau sing dibawa kekuasaane Allah masuka utawi lendeme ake ing selire mau siliramu bihi kelawan khair utawa syar iki termasuk kekuasaane Allah wala yaqdiru lan ora mampu ala radi ing atase nolak putusane Allah angka sing sira sapa ghairu liyane Allah wa huwa halita Allah iku al-qahiru zat sing duweni kemampuan mari peksa apa jenenge punya hak untuk memaksa ayo qadiru iku sing mampu allazi la yu'jizu kang ora gawe lemah hu ing Allah apa syai'un sesuatu wa qa ibadi ay mustaqliyan hale ngungguli sapa Allah ngungguli fauqa ibadi ing dalam sakdure hamba-hambane Allah jadi Gusti Allah ora kok ditekan oleh makhluke didemo Allah tetap di atas makhluknya wa huwa halita Allah iku al hakim zat sing maha bijaksana fi khalqihi ing dalam makhluke Allah al khabiru sing maha ngerti bibawa tinihim lawan jeroan-jeroan atine ibadihi kalau wahirim hale kaya dene jobone ibadihi wa nazalan mustamurun lama kalu semangsane padha ngucap sapa annas lin nabi maring jenabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itina bima yushidulaka bin nubuwa iti tulung nekakno sampean Muhammad na ing kami bima kelawan mukjizat ya syahdu kang nekseni napa mak laga kanggo panjenengan iso nekseni mukjizat bin nubuwati kelawan kenabian fa in ahlal kitab krono satune ahli kitab Yahudi Nasrani iku angkaru padha engkar padha nolak sapa ahli kitab kain sira mung katakan Muhammad lahum para para annas mau ayu syai'in akbaru syahadatan ayu syai'in utai endine sesuatu iku akbaru luwih gede apane syahadatan persaksiane tamyizun utai lafal syahadat akbaru syahadah iku tamyizun tamyiz muhawwalun kang dipindah anil mubtada'i sayu mubtada' ulu katakan Muhammad Allah ayo akbaru syahadatin ya Allah persaksian yang paling gede ya Allah illam yakulu lamun ora padha ngucapke sapa nasu ing Allah la jawab ghairihi hale ora ana jawaban selain Allah persaksian paling gede ya Allah kuwi wa wa hale ta Allah iku syahidun zat sing nyekseni baini antara ingsun aku Muhammad wa bainakum lan antara kalian ala sidqi ing atase kebenaranku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ukhiyalan wis diwahyuake. Ilayya maring ingsun Rasulullah, apa hadzal Qur'anu? Ikilah Qur'an. Qur'an iku bacaane jumhur, jumhurul qurra. Tapi nek Ibnu Katsir karo Hamzah iki macane ora Qur'an, Quran. Jadi mereka kalau baca wa uhiya ilayya hadzal quranu li unzirakum bi
Hadzal Quran, Quran ora Quran tapi Quran. Itu kiraahnya Ibnu Katsir karo Hamzah. Nah, Quran iku kiraah jumhur. Apa hadzal Quranu ikilah Quran li umdira supaya meden-medeni sapa yang sungkum ing sira kabeh ukhawifu ukhawifa tegese meden-medeni sapa yang sungkum ing sira kabeh ya ahla Makkah taib penduduk Makkah liga hadzal Quran. Wa man lan wong balagha wis temoko apa hadzal Quran ing man. Ya siapa saja, tidak hanya ahlu Makkah wa mambalag, seluruh dunia. Adhun ayhuwa dikesehutai mambalag iku adhun di atoke ala lomiri umri lakum ay balagho dikesehutumukahu ingman apa Al-Quran Quran winal insi saya jenis menungso wal jinilan jenis jin. A'innakum apa toh sak temene kalian iku lata jaduna podo nyekseni yekti podo nyekseni sopo siro kabeh annama Allah sak temene iku sertane Allah apa alihatan piro-piro pengiran ukhro kang liya istibamun ingkariku pertanyaan sing mengingkari apakah kamu menyaksikan ada Tuhan-Tuhan selain Allah. Gak ada itu. Lalu katakan Muhammad lahum maring annasmu la asyhadu orang nekseni sapa ingsun bidzalika kelan mukunalah annama Allahi aliatan ukhra. Lul katakan Muhammad, penegasan tentang tauhid itu ulang-ulang dengan Al-Qur'an karena tauhid itu inti ya, inti ajaran itu dan itu inti ajaran dari semua nabi dan rasul sebelum beliau. Innama huwa angin mustiri utawi Allah iku ilahun wahidun pengiran sing siji wa innani lan sak temne ingsun iku bariun terlepas tidak bertanggung jawab terlepas mimma sanging reca-reca to sikuna kang padha menyekutukan sapa sira kabeh ing ma'u sertane Allah minal asnami sanging reca-reca alladzina utawi wong akeh ataina wis paring sapa ingsun humi alladzina alkitab ing kitab iku ya'rifuna padha ngenali sapa alladzi hueng Nabi Muhammad ai Muhammad dan pinatihi kelan sifate Muhammad pi kitabi dalam kitabe alladzi sebetulnya sudah akan sudah dijelaskan di kitab-kitab mereka nanti ada nabi akhir zaman yang muncul dari sebuah daerah pegunungan ya yeah. Mereka menyebutnya dengan Gunung Faroin. Gunung Faroin itu gunung dua orang yang melarikan diri. Siapa mereka dua orang yang melarikan diri? Yaitu Ismail beserta ibunya Hajar. Ismail dan ibunya Hajar melarikan diri. Disebut Gunung Faroin. Tapi melarikan diri kemudian sesuai dengan petunjuk Allah ke arah Makkah. Dari situlah kemudian keturunannya muncul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi lho sing perlu dikritisi wong wedok iku. Orang duwe pri kewanitaan ya. Nggih mboten. Bu sapa? Bu Sarah bareng ning apa Nabi Ibrahim ngrabi ngrabeni Hajar orang duwe pri kewanitaan dimungsuh terus. Lah oleh Gusti Allah terus kono Ibrahim digawani Mekah ae kono. Lah di Mekah itu ada Gunung Faroin. Gunung Faroin itu setelah Islam datang disebut dengan Jabalun Nur. Jabal Nur itu yang ana guwa Khirae kuwi. Di pas banget muncul siapa? Nabi akhir zaman sesuai petunjuk kitab-kitab terdahulu termasuk Taurat. Itu benar. Sudah persis. Dan mereka tahu di samping itu masih banyak lagi ayat-ayat lain yang hilang itu. Katanya itu hilang ya, dihilangkan. Itu cetok banget kalau mereka yang menyimak kitab Taurat dan Injil.
bahwa kan ada nabi akhir zaman yang sifatnya persis injil nabi kuwi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mengenalnya seperti mengenal anak mereka sendiri. Ya anakku iki kaya ngoten niku. Kama ya'rifuna hale padha mengenal ngono sapa aladzin abnaahum ing anak-anak mereka. Aladzina yang akeh khasiru kang padha nggawe kerugian ngono sapa aladzin merugikan ampusam ing diri mereka sendiri. Mereka yang tidak mengakui itu yang merugikan mereka sendiri toh. Berarti mereka sing ora ngakon ora melaksanakan kitab-kitab wahyu Allah yang terdahulu wis ora sempurna ngakoni kuwi sekaligus mengingkari nabi akhir zaman yang sudah jelas-jelas ada di kitab mereka ya serentok popo to mereka minhum sae alladzina atainahumul kitab mau fahum mangkote alladzin sekarang bahasa alkitab nih Yahudi Nasrani iku ra yuk minun ora padha ngimani bihi kelan Muhammad. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadziba. Jadi dosa gede ini mau mereka mengingkari kitab suci mereka sendiri yang menceritakan akan ada nabi akhir zaman. Di samping itu mengingkari nabi yang sah dari Allah, rasul yang sah. Lu langsung banget zalim itu. Zalim mengingkari, zalim tidak melaksanakan kitab suci mereka sendiri. Waman utai sopone wong iku azlamu luih zolim sopoma. Adakah orang yang lebih zolim miman tinimbang wong iftaro kan gawi kebohongan sopoman Allah yang atas ikusya Allah kaliban yang kebohongan aila ahada tekesenda ada seorang pun yang lebih zolim dari mereka itu binisbati syariki kelawan nisbatake sekutu ilaih maring Allah apalagi dengan membikin-bikin Allah punya sekutu, punya oknum dan sebagainya. Aukan zaba, utam membohongkan semua manfi ayat iklan ayat-ayat Al-Quran, ayat Al-Quran. Innahu saat temui kelakuan, ayat syakna. Tegesi saat temui kelakuan, ikulayuk lihu. Ora bakal memperoleh bejo, sebab zalimun, wong sing zalim. Bizalika sebab kazabamu. Wa yawma nahsyuruhum jami'a. Ayo madhukur tekesi ilingo sirah Muhammad yaumah nahsyuru endon dinone giring sapa ingsun hume anas jami'an hale sekabiane sumayak sumanakulu nuli ngucap sapa ingsun lilladzina asyraku maring ngomong sepodo melakukan syirik sapa lari taubikhon krono meleh-melehake aina syuraka ukum aina iku endon di mana itu sekutu-sekutumu. Ya katanya itu membandingi Allah, punya kekuasaan yang membandingi Allah. Suroka ukum tay sekutu-sekutumu ala dina yong akeh kuntum ono sopo siro kabeh iku taz'amuna podo nyongko sopo siro kabeh anahum satune suroka ukum maiku suroka jadi sekutu lillahi kedua Allah summa lam takun. Nuli ora ono opo fitnatuhum alasannya mereka besok nih akhirat ketika ditanya katanya Allah punya sekutu sekarang mana sekutumu sampaikan sekarang mereka enggak bisa alasan apa-apa besok illa angkolu kecuali itu podon jawab ngurus opo mereka anas mau Allahum ing ucapati Anas wallahi demi Allah Rabbina kang dadi pangeran kita bil jari halati waca cer na'atun iku dadi na'at wa nasfilan dadi nanti waca nasab nidaan halati dadi nidak ana sing wallahi Rabbana wallahi demi Allah Rabbana ayya Rabbana wahai pangeran kami sing Rabbana iku kira'i Hamzah kan Al-Kisai sing Rabbina jadi na'at iku kira'i jumhur makunna ora ana sapa kami iku musyrikin tapi bisa wis percuma pengakuan tauhid mereka sudah percuma karena mereka sudah menyaksikan sendiri memang Allah itu hanya satu tidak dibagi-bagi. Nah, sekarang mengkira'i lam takun
bita'i walya ono sing maca sumalam yakun nggih ono sing maca lam takun sing lam takun iku Bismillahirrahmanirrahim. Qira'ae jumhur niki nggih. Qira'ae jumhur. Seneng ngrene, ngrene. Sumalam takin. Lho, kok muni napa? Satu, dua, tiga. Sing maca lam yakun. Sing maca lam yakun. Niku kira'ae nafi' karo Abi Amrin. Nafi' karo Ibnu Amrin. Terus nak summa lam yakun. Terusane fitsnatahum. Nah, lam yakun fitsnatahum. Diwaca nasab fitsnatahum. Nak summa lam takun fitsnatuhum. Kok iso ngoten pripun? Ngeten lho. Iki kan kana yakunu takun termasuk kawannya kana. Itu kan punya isim, punya khobar. Nak kapan fitsnah dijadikan isimnya? Illa engkolu menjadi khobarnya. Maka fitnah tuhum. Lah nek kaya ngoten ya lam takun nggih. Anggota, nek kapan semalam takun fitnah tahum. Fitnah tahum dadi khabar muqaddame yakun. Nggih. Lah illa angqalu jadi apa isime lam yakun. Ngoten lho masalah. Pun gitu to nggih. Lah nak kapan lam takun fitnatuhum nggih. Lah termasuk lam takun fitnatuhum ku sing waca rafa' kabeh mau. Lam takun fitnatuhum dadi rafa' nggih diwaca rafa'. Lam takun iku kira'e Hafiz Ibnu Katsir Ibnu Amir. Wa kunna musyrikin unzur ningalana sira ya Muhammad kaifa halika priye kazzabu padha membohongkan sapa Anas kaifa kazzabu nggih oh urung tak manani apa wis ta mong terus nggih semalam takun nuli ora ana apa fitnatu sekarang yang fitnah lan nganggur alhamdulillah balamin Alhamdulillah ya sudah kembali lagi. Anggota sekarang. Semalam takun nuri orang ono profit natu. Illa angkolu kecuali ayat makzirah tuh untuk kese alasan mereka. Illa angkolu kecuali iku yang terpadu ngucap sopo mereka. Ayat maulahum untuk kese ucapan mereka. Wallahi rabbina ono wallahi rabbana. Nah wallahi rabbina jumhur wallahi rabbana hamzah al-kisai nah bil jari hal diwaca jer nak tun dadi naat rabbina wallahi demi Allah rabbina kang dadi pangeran kita diwaca nasab wallahi rabbana ayya rabbana demi Allah wahai Tuhan kami ma kunna ora ana sapa kami ku musyrikin tapi percuma itu kan mereka tauhid setelah di kono ning mahsyar kono ya mulki sapi percuma wis ketok kabeh ora ana nilai ujiane pola ngendikan sapa Allah taala unggur ningalana sira ayya Muhammad kaifa halika padha kepriye kadzabu padha membohongkan sapa mereka ala ampusin binafi syirki kelawan ngilangi kesyirikan anu sayang mereka jadi waktu itu mereka ngomong oh saya tidak syirik percuma ada jadi itu masuk terlambat sudah ya.
tauhidmu sudah terlambat. Ayo wadallalan lan dadi ilang ay ghabat kese ilang anhum sanging al musyrikin apa ma barangkan ono sapa al musyrikin iku ya taru podo gawe-gawe Allah ing atase Gusti Allah minasyurakai saing pira-pira sekutu. Jadi apa yang mereka sekutukan yang dunia itu radiakoni besok besilang kape. Waminhum lan iku diantara anas man utai wong yastami ugang ngrungu sapa man ilaika maring sira ila qorok tanar kane maca sapa sira Al-Qur'an. Tapi mereka krungu, punya telinga tapi tidak mendengar. Soalnya apa wajahna harus dadi akeh sapa ingsun ala qulubi mengatasi atine mereka man yastami umau akinatan ing pira-pira tutup ai aghtiyatan li alla yafqahu li ayafqahu ai li alla yafqahu supaya ento ora padha memahami ngono sapa man yastami umau hu ing alquran ai apamu tegese ora padha paham sapa man hu alquran ing quran karena mau hati ini tertutup. Ta'udzubillahimin zalim. Jadi Al-Quran itu ketika dihadapkan, didengarkan pada orang yang hatinya tertutup, ya mereka tetap paham. Nolak. Wafi adhanihim lan yang dalam dada akhir sapa insyaallah yang dalam kuping-kuping mereka wakron yang budek kupingnya budek, hatine tertutup. Pala yasma'una mangko ora iso padha ngrungokake ngono sapa man wae wong sing krungu Quran tapi budek sama aku kuling kelawan ngrungokke sing iso nampa. Wa ayyaru kulla ayatin la yu'minu biha. Wa ayyaru. Lah lamun padha ningali ngono sapa man mau. Kulla ayatin ing setiap ayat la yu'minu mangko ora padha gelem beriman. Sepaman mau bihakan kul ayah hatta idza ja'uka yujadilunaka yaqulul ladzina kafaru ayah hatta idza ja'u sehingga nalikane podo nekani sepaman mau kain sira yujadiluna hale podo debat sepaman kain sira yaqulu mongko ngucap sapa ladzina kafaru in hadza ay ma hadza ora ana utawi ikilah Quran ayat Al-Qur'an illa asatirul awwalin kecuali ku hanya kebohongan tentang orang-orang terdahulu itu bohong kal Allahi kaya jenis guyonan-guyonan tok wal ajib lan cerita-cerita yang ngumun ketok cerita-cerita yang orang-orang dasare yang jinyek jam'u usturin ayat kesehutai asatir iku jam ustur jam lafal ustur cerita-cerita yang cerita fiksi ya hidum ya hal juga tau domba wahum yang hauna anhu wahum halida mau annas aladina kafaru ku yang hauna podo mencegah sopo aladina kafaru annas yang masyarakat anhu sang yang jenabi ada orang mendekat yang jenabi dilarang apalagi sampai mengikuti anit tiba nabi sampai mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yan auna lan padha menjauhi sebala dina kafaru ayat apa adun anhu sang jin nabi wala yu'minu nama kau ora padha beriman sebala dina kafaru bi lan jin nabi wa qila lan didawuke nazalat istumurun apa ayat fi abi talibin ing dalam abi talib karena ana sapa Abu Thalib yanha nyegah sapa Abu Thalib an azahu saking menyakiti di Nabi tapi wala yu'minu lan ora beriman sapa Abu Thalib bila di Nabi wa yuhlikuna illa ampusahum lan wa yuhlikuna ay ma yuhlikun tegese ora padha menghancurkan sapa mereka itu alladzina kafaru bin na'i lawan menjauhi anu sayang di Nabi orang pada menjahat menghancurkan illa ampu sahab kecuali pada diri mereka sendiri li anna dororohu kurang asal ini bahaya nih anak yu anhu menjauhi mau iku alihi mengatasi ampu sahab
wa ma yasyurun, dan mereka tidak merasa. Izalika kelawan mukunola yuhlikun au illa anfusahum. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.